La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lah artine opo? Sing sapa wonge sing mensyukur nikmat akan ditambah nikmate, sing sapa wonge sing kufur akan nikmat azab akan pedih. Wes anjir. Iki kayane jebolan pondok. Pondok pesantren gontor. Gontor iki. Berarti nek ngomong urip nang alam dunia iki arep seneng piye carane? Kowe nek senenge kudune ngepet anjir. Ora kalah ngepet ana kudu melihara toyo lah kowe. Toyol? Yo apa kuwi? Salah masuk kampung kena pala. Hati-hati. Arep yo. Ono mas-mas langsung moro to. Moro nek aku nyegat to. Pengalaman ya, Cok. Iya. Kowe mas-mas nyegate tak kira takon to. Anakoni aku arep ndi ngono. Pikirku lho. Mas, jebulan itu. Jangan kira kok lho. Edet. Akhirnya wis cerita yo pamitan Bali. Pamitan Bali kok disangoni lho. Lumayan lho. Salam tempel. Salam tempel lho. Perjalanan tuh Google Map kon minggu tuh jebulane aku lurus terus. Google Map wis ngomong. Minggu cowok. Iya. 100 meter lagi belok kanan. Aku enggak krungu tuh. Akhirnya lurus terus. Saya Google Map, weh, keblabasan iki. Kon putar balik. Nah, kon putar balik, aku putar balik ngarah diarahke ning kampung-kampung. Wah, kampung-kampung kan gak oleh ngebut to. Nah, akhirnya linde, jenggulane akeh banget. Kaya jenggulan bayi ya. Sakilan-sakilan ngene iki. Wah. Nah, akhirnya saya talon-alon anu ibu saya tak sapa. Set. Ngarep yo. Ono, mas-mas langsung moro to. Moro nek aku nyegat to. Pengalaman ya, Cok. Iya. Kaya mas-mas nyegatnya tak kira takon tuh anakoni aku arep nindi lho pikirku lho mas jebulan itu jangan kira kok lho edan ya kan ngomongin gue bahasa ya bahasa Indonesia ini logatnya logat Sumatera lho bentar kok kaya ya dan wongnya dan kaya wong rotok setengah wong lho setengah seling kurang kebuk lho nah kan jaluk rokok tuh aku ngomong wong aku gak ngerokok lho. Yeah. Saya nggak ngerokok mas. Ya udah duit. Wah duit tuh. Aku mikirku wah rokok salur ke yo. Paling rong ewu wah tak kayak itu sing nimsak ya 14.000 ya. Tak kayak itu. Gak itu ya gak gelem loh. Itu semua yang 14.000 untuk bungkus. Ya sak bungkus tuh lumayan tuh. Mikirku wah cepet. Musa. Ati dos. Musa. Nah, gue pikirku, ya wis cukup lah aku 14.000 gak gelem loh, jangan bisa nih dompet no. Itu ya, nonjok nih dompet tuh. Aduh, ini premanisme ya jajak ya. Padahal ini kalau kayaknya ada bapak-bapak warga kan ya kan. Palak memalak ya. Oh, jebulannya dipalak aku. Ya wis tuh, tak sadari nyong dipalak. Tak kayak i, seket. Nah, saya ketok jalan pernah. Berarti saya ket sebenarnya wis rumah. Ya wis ora lorong bungkus. Bungkus lho. Sapu nangil. Iya. Tapi ngomongnya pinginnya sak selop berarti. Kayaan nih. Kayak kira ya. Akhirnya jalan saya ketemu nih. Tak kayak 100 wis. Total 100 akhirnya ngomongnya lumo. Enak aman ya. Jancu kur semenit oleh 100 ini kan ya. Widen. Ini sedih nobut ya. Nah, untuk 100. Kene sedih nobut ngentake 100 ya. Wes sae rame. Bar dipalak yo. Kowe nang warga-warga apa ora? Oh, lanjut. Aku sadar iki aku menggunung margane wong, warga yo Lampung lah ngerti dhewe to. Akhire yo wis sadar tak sadari akhire neruske jalan to. Cret. Neruske jalan. Kae, aku ya wis gak enek sih kejadian apa meneh, wis santeng wae, dalan lurus terus akhirnya mentok tekan saya tuh, awake wis saya pengen turu bareng mampir ning Kancaku, ning Sumatera Selatan ngono wae. Sing ra ngerti ya padha nyong urung pernah. Enggak usah ngerti lah. Google Map bae Sumatera Selatan Pasar Gajah Surya Adi. Wah, aku ning kono kuwi. Nah, mandek neng kono ngelak cuk iya ngombe sih kini ya akeh ngomong nih ya kodoh aja ngelak ya dan cuk akhirnya neng Pasar Gajah jalan jemput kancaku bro aku wis tekan ini ya wis kono jawab ya wis tunggu rotok suwi rotok aduh
Pak Danjeng wih, serak ngelir, ngantuk. Wih, berarti wih, konco ketemu apa? Wih, wih, konco yo, iyo temu aku kureng. Aslinya sok kenal kok jaman ini, disini dia kan singgah di Purworejo lho mampir ngombe aku kayak jogging ketemu wongnya tak salami, mas sekolahmu gak mas? Woi mas kok bisa ngerti sekolahmu? Pelatih? Pelatih lho, aku kan disini sempet ngapali beberapa plat tuh nanti cita-cita kan meh jadi polisi lho jadi kabeh plat ki kudu diapali polisi tidur. Nah, geblung. Tidur-tidur lho no. Polisi tidur. Nah, akhirnya kabeh ya kuwi apal plat-plat ngono iki wong luar. Nah, akhirnya tak takoki lho. Mas sekolah lu Mas? Oh, Mas. Ah, ngendi lho? Tak takoni ning Solo. Oh, kerja ning kono. Heeh, kerja ning kono. Ya gue kurus sebatas sok kenal ngono kuwi lho. Nah, akhirnya nduwe kontak. Tukeran kontak kok. Guys, yo sering komunikasi ning ndi-ndi yo sering komunikasi. Akhirnya pas ning Sumatera kuwi aku japri dek itu. Ah, mampir iki. Ya wis akhire ning kono nginep sewengi ya. Sewengi. Iya. Kuwi ning kono ki apa yo? Hutan kuwi apa? Karet-karet. Hutan karet iya, karo hutan apa ya? Kelapa sawit lho. Oh iya. Wah. Arek ning omahe bocah iki kiwa tangan kuwi kelapa sawit kabeh ning bar dipanen dadi enggak weruh sawit iki apa ngopo. Buahnya kaya ngopo. Iya. Weruhe kuwi manggare. Cara kambile manggar. Manggare, manggar. Manggarai. Kuwi manggare aja. Bar kuwi cerita ya karo wonge. Iya, akhirnya yo nginep to wis disajeni warna-warna ning kono wis pokoknya tamu agung lah. Terus bapak iki kono ngono iki ngurmati tamu saka Purworejo. Ya wis bakar ke grame wis. Wis pokoknya warna-warna. Ne ora mabuk santai. Kalon yo. Akhirnya wis to bar madang cerita-cerita karo keluarga kono wis aku kesel ya cerita ngantuk turu akhirnya. Nah, kan aku awalnya arek Bali to. Nah, isuke cerita-cerita bar sarapan ki cerita karo bapake kuwi keluargane kono. Cerita bar dipalak. Ya kono ya enggak heran wis biasa. Wis biasa yo soalnya ning kono jane rawan ngono kuwi enggak kenal wah plat luar set jaluk, iya. Salah masuk desa, iya. Salah masuk kampung, kena palak. Hati-hati. Nah, hati-hati neng Lampung. Iya, emang yo, iya. Kena nggak ngelawan pun nggak wani. Iyo. Soalnya kini pendatang ngawat gini, bicet. Bahaya. Koncert-koncert deh, repot deh. Kecap tok. Manut bae. Nah, akhirnya yo kuwi. Cerita, ya wis sekarang menyadari lah. Wis biasa mas ngono mas. Keluarga iki ya cek ngono. Plat aduh ngene iki. Cegat walaupun numpak mobil. Akhirnya wis cerita yo pamitan Bali. Pamitan Bali kok disangoni lho, lumayan lho. Salam tempel. Salam tempel lho. Iki kabeh nek kancaku apa kancane anak aku dolan rene mesti tak sangoni kok mas. Lumayan ya, alhamdulillah gue bensin karo numpak kapal pas akhirnya Bali seret ya. Aku iki yo kurning lamunge yo kur kuwi sebatas gabut meh mentoke tekan di aku le ridingan yo kur gabut ngono kuwi lah akhirnya mentok yo tekan Sumatera Selatan di perbatasan ya. Saya kok rumangsane pirang jam wah ra diitung jam wong saya ngeres-ngeres terus kok. Nek ning map ki ono 500 km. 500 itu. Kene Karawang bolak-balik. Yeah. Karawang Purworejo bolak-balik yeah. Itu kan wis. Yo nek DPP berarti kan 1000 km wis. Terjauh iki wis. Mantep. Mantep. Bakwe balik. Balik Karawang. Ngeres, yo, iya, posisi udan barang dong, udan. Udan, mau mantel ora? Wih, kayak aku yo, enggak pernah mantelan sih. Yes. Ribet nih, mantelan ki sebagai leader sejati. Gue, yo sih, aku termotivasi karo, gue, apa, rider
klub sebelah lho. Tak enggak pernah mantolan. Ning ten enak enggak mantolan. Hanya saya suwi, enggak ribet ya. Memakan waktu mantolan. Memakan waktu waktu yo. Umpamane nek terang kan dadak nyomot. Sedangkan nek enggak mantolan, enggak usah copot-copot to. Nek umpamane copot-copot yo ketok kabeh lho. Langsung gas wae. Gas. Nanti garing dhewe. Nah, akhirnya tekan bau bakau ini tetap kudanan terus. Setiap perjalanan kudanan. Mudan. Ganti arak sholat, ganti gue arak sholat dari sini. Tetap sholat tuh. Sarungan. Pondok. Anak pondok. Pondok bersalin. Tapi kan soal reading ya. So, kan tetap ono motivasinya loh. Motivasinya apa? Ya, kaya aku kan motivasi ini main gue pamer nih kan kaya nih. Woi, pokoknya main motivasi gue pamer. Story. Iya, kebetulan tuh story. Kebetulan iya, pokoknya pamer. Nah, aku kayak setengah dua orang aja lu. Lah kaya gue kapan? Kau gue pamer. Asli yo, dengan ini lu ajak pamer. Ajak pamer. Wis dolan ado. Iya, wis tau ado. Harus dolane bengi. Ayo, aku ini kurang main pamer nih. Foto ning gapura selamat datang Bandar Lampung itu. Wah, apik e, elok liyane to. Wah, saiki yo melu pamer to. Berarti sing mama redim berarti ana selamat datang foto se. Iya, iya saiki nek redingan ngono. Dadi yo sing pokoke sing ado-ado nek kok karawang enggak usah foto. Kok gini kok ngono. Biasa. Iya. Kan setiap selamat datang di kota di Lampung kan keren loh ajak pamer ding sama ingat gue kan perlu pamer nih gue udah pecah jadi soal kegabutan ya ibaratnya ya Dewi kan nang dunia gitu ya ada prinsipnya apa prinsipnya? Prinsipku? Nggak ada prinsip ya berarti prinsipnya ya biasa wae. No, yo biasa wae kok men yo selagi enek waktu enek duit lho sing penting enek duit dadi iso lunga-lunga ning dunyo iki. Berarti nek ngger semomong urip nang alam dunyo iki arep seneng piye carane? Kowe nek seneng ge kudune ngepet. Anjir. Kowe ngepet. Ngepet opo iki? Hah? Ene. En nikmati proses sing wis dijalani. Yeah. Dadi ki awak dhewe menikmati wae ngono. Yeah. Prosese umpamane dhewe iki nganggur ya wis dinikmati. Ana sing nganggur ya akeh. Nah iya makane kuwi lho. Ana kancane akeh kuwi dinikmati wae umpamane ana komunitas-komunitas pengangguran. Ayo sesuk aku gawe komunitas pengangguran Indonesia KPI. Apa ya sangar ya bare. Terus gini apa gini? Ge, enggak usah neko-neko. Jadi urip ora usah neko-neko. Jalani apa anane juga. Bener. Berarti wong suki ya aja mandang suki ya, tapi mandang mesti ana sedih juga. Nah, iya, pokoknya enggak usah neko-neko, urip yo apa anane. Urip sama anane wae menjalani hidup dengan kodratnya sing maha kuasa. Anjay. Ene. Enak apa ora pekerjaane tetep dinikmati. Umpamane iki kaya aku enggak kerja, ya tak nikmati. Leha-leha. Ono transferan wingi ndek iki oleh transferan saka PLT. Lumayan yo pemerintah kok. Sebagai bersyukur iki yo tak nikmati kan dhewe sik tau wong yo disyukur ya. Tak syukuri akhire yo. Dengan bersyukure kuwi oleh dana saka pemerintah. Yo tak nggur ridingan nduk kae. Ngemodal riding. Pene. Weh, perjuangan iku mesti ana hasilnya. Dadi aku iki gek berjuang nunggu hasil tes asline. Iya, nunggu hasil tes gak metu-metu. Akhirnya ndek ingin ana kabar lho. WA group. Besok Senin ya, hasilnya wah, standby ya akhirnya. Ya iki muga-muga ya ana hasil iki berjuang iki aku le nunggu perjuangan tidak akan mengkhianati hasil. Betul iki. Kayak mau bijak tenan, cok. Mario tenek. Ya Mario teguh. Eling karo sing gawe urip. Iya, bener.
Iya, kabeh ku kudu dielingi. Ya kaya aku ki pas readingan yo eling. Sing kadang kok pas ngene iki enggak angel readingi. Bolong-bolong. Oh iya. Rada aduh. Angel. Wong mule koyo kuwi. Iya kuwi lah nengger kesusahan pada eling. Nengger nikmat nih. Wah, eling ini ya. Yo wong-wong. Ya kadang yo piye kaya aku ki rum iso lurus-lurus. Kadang cok ngene, kadang yo sing penting rada ana ilingi lah. Walaupun yo sithik-sithik. Tene-tene. Te tetep bersyukur wae. Kabeh iki kudu disyukuri, nganggur yo disyukuri, nunggu hasil yo disyukuri, kerja yo sesuk umpamane kerja yo disyukuri. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lah artine opo? Sing sapa wonge sing mensyukuri nikmat akan ditambah nikmate, nek sing sapa wonge sing kufur akan nikmat azab akan pedih. Wes anjir. Iki kayane jebolan pondok. Pondok pesantren gontor. Gontor iki. Ora ngene jauh iki. Dadi kayane kon sedino tok ya wis iki gontor. Wes dodolan. Cilok. Pirang tahun ya? Pensiun ya. Tapi ya, kayak gue tetep ada nyong. Raka lah ngepet ada. Kudu melihara toyo lah gue juga. Toyo? Ya, apa? T? T, tetep usaha dan berdoa. Ya, berdoa iya, usaha iya. Neng ngerti disini raih, so semama usaha itu berdoa ora. So pengerti butuh rezekinya, yo ora mungkin runo. Ya. Oh, iya. Iya. Bisa iya. Berdoa tetep nganu. Kudu saling sinkron ya, sinkron. Seimbang, seimbang. Ya. Biasanya kan kayak gue nih, gitu. Arep usaha mesti berdoa nih mempeng. Oh, iya. Iya, tetep kayak gue. Oh. Untuk itu tetep usaha dan berdoa. Loh, ada nih. Ya, burine tok. Yang penting ngarepin lu ono maning. T U Y. Yakin tetap usaha dan berdoa aja lali jo. T U Y A U jo. Sorry ya. Do umre yo. Iya U. Wis tak kandani tetap usaha dan berdoa. Ali ngono kuwi tok. Ki apa iki? T U Y U L L. Lah kan wis tak omongi. Apa? Usaha dan berdoa. Dancur ibu saya. Tetap ngerti. Podo aja semua awal ya. Iya. Ngerti yang mau kuwi si jidok wae hati me. Yang penting usaha dan berdoa. Dancur ibu saya. Oh bisa ya? Emosi ya malah. Termosi, termosi. Tapi ya. Ini tetap pengalaman yang tidak dilupakan. Reading menuju Lampung ya. Oh iya. Pokoknya pengalaman sing bisa tak pamer ya sih pamer ya insta story kebutuhan insta story tetep kebutuhan insta story yo akhirnya kabin insta story ku yo pamer menunggu yang penting motor ku wis tau tekan kono awak ku wis tau tekan kono nggo pamer ya sini ajang pamer Indonesia sapa sing duwe pengalaman silakan komen kalau sapa ngerti tak wacake nek ora yo berarti nyong rasa empat deh. Oke, okay? Cekap sementen, matur kula. Siap. Present flag. Wabila topik balita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kendir klub kemepiar.